tak kerja. Ye guys, halo guys, apa kabar? Sumuk guys, bareng ngeprek guys. Sana oh meeting. Beliur kena panas. Terus oh meeting, meripati Felisa tak terprosen. Tetep. Sama tak terprosen itu kena objection. Padang. Cantik-cantik KPR apa nanti? Mulai. Dong, kok tak dongengi? Kok ya? Enak guys, tanginnya jagung guys. Enak no? Gak jagung. Ya yuk, aku terus reyus pirang tahun, Pak. Sayang, apa dia? Adiknya nang tinggal. Adiknya turu. Bisa gak tau, orang? Apa lorong? Aspek cetak ini. Oh, susu. Oh, belum tuh kan dulu gitu ya. Lihat mancing nih kono. Guys. Menang-menang ini luwane kuto iki. Oh, ala. Bos lah. Ini mau tengok. Bos lah. Kadre kok guys. Hai. Oh, Obama kreh. Aku ngomong Obama. Hai ya. Obama oh. Bisa aku tuh sampo tuh belum lagi. Ush. Enak-enak. Iki panas guys, iki panas. Isu panas. Kok nak sore udan. Kok kecelakaan lu? Kok nak sore udan. Enak numpak jago nek sopere. Enak sing jak. Piye ku? Jakonge. Ade enak omah. Vanessa guys, mampu Nek. Ini soprato. Tahu sih wong. Ireng ngono to nisbe? Iki gak mono. Delokke. Iben suar. Bre. Dintu di engko teng kan jajaku ki ngantot tak nganu kowe. Endereng juga duwe guys. Ini start. Nang start nang kene cedakan kene. Cek terus ngeliat ini. Aku mau bisa takon juga kene. Iki mau kene grup. Cek pangan mak itu. Zaiti kok tak buat pinggir. Oh iya. Saya enggak potot. Kuat. Enggak. Mau ya nopo. Nanti ya. Loh. Entar temen nang kono mamah kene. Mampus mbai. Sopo mbai? Aku orang Mumbai, boy ki. Weekend pulang gue semua Mumbai, orang Mumbai ya. Tapi isu is lumba, aku Mumbai. Aku nak ngomong kau sih, macam bujuk tak uang luru. Tapi kalau mau mancing, aku cukup ngomong apa ini mau mancing.
bojoku wong nang omah, anakku kampera kok. Kampera. Anakku. Wi kampera. Ibe toh. Cak Ayu. Salepon ditena. Cak Ayu, Cak Ayu. Halo guys, mau mulai blonjo kok setor. Saiki aku ngombai, mulai ngombai Felisat nanas karo jambu. Iki sambel lotis. Ngombe guys. Roti guys mangan brut. Karo mie guys. Enak guys, pedes. Ayo guys, sing rumangan, ayo mangan. Udan menata guys. Ngombai saiki guys. Aku nang omah dhewe iki. Anakku kamper kok. Sing rumangan mangan guys. Felisa diet mang. Enggak masak kok. Mangan mie. Dok. Padahal. Brut sardin guys. Sambal lotes. Brut ani sardin, aku masuk jangan sardin. Aku masuk ngepek. Anak kreatif lah guys. Terus mulai belanja mbak adikku, mbak makku mau nang merkong mau. Aku terus mulai ngumbai, makku bareng ngumbai guys. Tuku anas nang kono, nggak ngerti uang kene. Kacut deh anas. Mau nak tuku nang kene lagi. Berucap salin guys. Pamiannya lagi enak guys, pedas. Enggak pedas nang kene lambene pedas. Iki aku nang omah so mbek bojoku mau, tapi bojoku kerja. Omah arep aku resik-resik. Aku orangnya sendiri kongkong, enggak enak. Sisok mulai sisok. Sepi guys, nak nang omah ketok eh nang omah anak-anakku bangga ketok sepi iki ngene nang omah dhewe sepi piye anak itu gede-gede ke luar mbak kakaknya enggak duwe prestasi.
orang nek cah cilik-cilik nang omah. Jadi aku susah wong loro, guys. Susah nek tuwa wong loro, guys. Nek tuwa wong loro, guys. Orang ada anak mana kok anak itu seluruh terus gede-gede yang dendi dolan lu nge kakaknya ke radies lu nge so anak-anak punya bojo guys yang tak jaluk itu tak perlu manggon ini menurut tuannya guys orang kayak umat nenggok kayaknya. Tadinya aku campur anakku. Mantuku memang gak mungkin ya rupu june. Nek kebon mengge omang ngemburi. Gak kepenak guys manggon kalau moro tua. Ape mantu ya mantu guys. Penak emang gak dewe guys. Ke butuh apa-apa. Wis renek senganmu. Nak ke makan TV es kepenak. Saya ngerti butuh TV. Besok cacanya tukang game mamburi. Putu-putu ku barang tak kau game mau mamburi. Mamburi. Arah dan piro-piro nyamburi guys. Oke guys, mamburi ku kono. Kene sik kena geoman barang ge siji. Nang mburi ku watake omah. Omah 10 kena guys. 7 10 ngono wis kena ge omah. Kebon kono. Ombo. Iku putu-putuku kena ge omah kene. Anak megake aku ndak anak lanang. Altet aku nak nidik-nidik anakku nak kon sekolah sing apik, sekolah sing pinter, aja kaya mae pake, nak iso ngungkuli pake karo mae. Nak kowe kejon iso nggae omah nang kene. Ora nggae omah, ya melok marang tuwa iku beda guys, nak wong wedok iku kudu manut wong lanang to ya guys. Aku mbiyen yo. Yo bojo yo melok bojoku. Melok ngene marang tuwa. Bien aku ngepek bojoku, bojoku wis melok mae, makne. Mak aku saiki wis self standar di omah, duwe kebon. Anakku perlu manggon nang kene, guys. Anakku ku susu lanang loro, guys. Aku enggak gelem yo nak wong urip ya duwe ora ngerti yo nak maro tuane duwe ngon gedhe. Mono ya nak duwe yang di anak liyane. Nak mantu wedok iku kudu melok lanange. Nak yo nak enek sing ngono, guys, enek sing ora ngono. Anak lanang. Nak anak lanang manggon nang kene nak ning kebon. Aku duwe kebon, guys, nang kono barang. Kebonku dhewe iki aku kawin nanti iki kebonku karo wek bojoku. Napa aku nyek kebon dhewe, guys. Nggon jenengku. Isik tak nganu. Aku nyek kebon. Aku wis ora dikei wong tuwaku. Aku ngerti wong tuwaku iki kebon iku ora ombo. Aku wis bungain tok kene. Iki aku mbiyen lunglung kebon iki, guys. Dalam lain metu guys kainnya anakku tinggal lagi mengalotes sambal lotes guys tak nyicipi ananasnya kecut guys ini sih untuk tuku nengkono lambeku apa guys mangan pami tak nyicipi. Enggak lagi kecut
enggak legik, guys. Wingi kok legik tenan. Kaya bus, kaya gula nanas. Sambelnya kene ngene, guys, sambel lotis. Nek sambele wong kene ngene. Aku biro wae kono Indonesia aku nak ndek rezeki, guys, kepengin dolan nang Indonesia, guys. Saya tak pilih dhisik iku bakso nek kono. Apa ngarani rujak? Ora apa meneh yo. Jangan ompor. Karo tahu lontongnya kono. Wes tak icipi kepengen aku, guys. Nak entuk rezeki ya, guys. Entuk rezeki, guys. Dolan. Karo kerupuke kono. Kerupuke kono enak banget, guys. Indonesia menawa enak. Wis tau nang kene biyen enak, guys. Bundar ngene kok. Saiki sore eneng. Kecute, guys. Jadi jangan buat sekarang buat sapi enak lagi, guys. Nggak kecut gini, guys. Nggak nih nanas ya. Ini jambu nih. Nggak ewingi, urung tak apa-apa ke, guys. Males aku. Nggak nyegrak, guys. Bojoku ngomong nake mangan jambu. Mangan kenapa kalau ojo ambekan. Aku ngono saiki, guys. Enggak ambekan, tadi ini enggak nyegrak. Bujuku akalannya oke, guys. Aku enggak nyegrak, guys. Mangan tuh ora perlu ambekan. Dikowo, enggak nyegrak. Kok bisa ya? Iso ngene nyegrak. Wis ya, guys, cukup dina iki. Felisa mau bar ning dokter, terus blonjo karo adikku karo ibuku, terus mangan. Nek wis ya, guys, tak tungake fansku selamat panjang umur, ora nek alang nang apa-apa segera waras ya, guys. Jangan lupa di like, komen dan subscribe. Aku ndongake sing fansku, sing nang Nederland, sing meninggal. Kosol kotima yo. Ya. Tak dongake bisa selarane iso saiki wis enggak sing loro saiki malah serak loro, guys, wis digowo larane. Tak dongake bisa nang wis ditompo karo Mbak Gustala sing apik, guys. Tak dongake starter my family heal feel starter malas ke, guys. Aku uangnya wis seneng aku apa-apa, guys, masake uangnya loro tapi ya fansku, guys, masak aku ya, guys. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Pamit, bye bye.